Nggih, sampun dipun aturaken kala wau Putri Medion kalajengaken ati kesiksa pamundutanipun njenipun Pak Mardi. Menika pamundutan kantun setunggal tamu. Pak Mantri Bandi segulung ingkang badhe kanggongan hajat njing napa? Tanggal 10 wulan niki ngaten. Nyuwun pepeling kalih caping gunung nyekar piyambak. Duduk. Duduk. Niki wau diapusi Pak Sugeng, kula wau jarene mboten nyanyi ki ambak ngono. Lek nggih mboten nyanyi dhewe ki apa ya nyanyi ya karo kanca-kanca pancak iki sing beli ngoten. Monggo Pak Bandi. Jan aku trambuh bar ngantuk iki lho, Jan. Caping gunung riyin. Dangdut to? Langsung ngomong. Nggih langsung, ora usah diinepke. Ayo. Tak dong tak ayo. Zaman berjuang jor kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana ngani jarene paturutan sing dikadang biyen ninggal janji saiki apa lali neng gunung tak ingoni sego jagung yen manduk tak sili capek gunung syukur bisa nyawang gunung desa dadi raja kene ora ilang gone padha lara-lara tansah dielengke wis wancine padha nindakake adan wis kumandhang
jaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna yen berjamaah subuh luhur lan asar salat sayekti ngedoke tindak mungkar marip lan isya jangkepe prayogane ditambah salat sunahe josono iku perintah agama elingono neng donya mung sedhela sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen keparengi besok munggah swarga. Matur suwun sedaya mawon. Dawa sami-sami lah ngono to nyanyi iki ambak. Ngono kuwi penyanyiku tambah siji. Sok nek anu aku ngaturi kan gak sungkan-sungkan. Nah, tambah siji. Salajengipun suka parisuka dipun lajengaken menika nawala saking Pak Tronjol nyuwun gending kopi jahe. Kagem sedaya kanca-kanca tandang rewang. Saking kula nyanipun Pak Tronjol gendhingipun kopi jahe. Monggo dipun aturaken Pak Tronjol.
gawe anteping ati ayo kanca ngunjuk kopi jahe tak rewangi lara apa jebul tresnamu mung lames ora ngira babar pisan yen sliramu citra janji bareng saiki mukti njur ndak sia marang aku mbok yo ngrumangsan nono dek nalika tak tresnani ora liwat andum slamet wang sinawang senajan to amung nestra tandha mata sing tak tampa monggo Mbak Penny Am
kanca-kanca kanthi garapane jan wong sarbar kok disengko. Mbok yo kalem ben penak kok yo disengko. Salajengipun menika saking Pak Waini gendingipun Semaya Lor. Nah, Semaya digarap Bojonegoro. Semaya Bojonegoro. Saka Kenya Ayu ketawange munggah-munggahe rondo gantungan ngoten.
Nggih, minangkani pamundhut saking Bapa Tronjol. Menika ketawang kenya ayu, mandhap rondo gantungan Bapa Rebi ugi Bapa Saikun. Apa maneh mung setahun yen sewindu aku sabar nunggu akeh kenya nafsir aku yen ayune ra kaya sliramu mestine ra bakal kliru pilihanku ngangeni atiku dibarengi mesem guyu saya gawe seseming atiku solae nuju prana yen kelingan esem lan guyune agawe kenya ing ati najan gingsul saya tambah ayu ledang-ledang kae sapa lelakune sajak angele wong junduke kembang melati kenya ayu wong sing tak tresnani apa maneh mung setahun yen sawindu aku sabar nunggu akeh kenya nafsir aku yen ayune ra kaya bojoku mestine bakal kliru kenya ayu yen ngendika lugu dibarengi mesem guyu saya suwe saya tambah ayu sak solae nuju prana yen kelingan esem lan guyune agawe kenya ing ati
ayu wong sing tak tresnani. Selajengipun pamundutan saking Bapak Rebi ugi Mbah Saikun nyuwun randha gantungan. Genduk tak ayu jenengmu sapa, sliramu pindho wara sembadra. Lilanono aku ngemis tresna, duh wong ayu klapa muda leganono. Kurang ajar nduk bojomu kuwi, duwe bojo ayu ora tau dikeloni. Najan sira nduk randha gantungan, aku saguh ngeterke kowe pegatan. Matur suwun Bapak Saikun mugi damel jampi saya. Ora apa-apa saanane. Kerujukan Banyuwangi. Kuwi ta? No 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 gitu. Ayo yang Doli ayo. Mas Ginanjar gedengipun Gang Doli ayo.
Nyapa dadak dijolne. Ya. Engko ya tuku neh ya to. Nggih menika pamundutan Lintang Asmara Blitar saking penyanipun warga RT 14 sugeng midhangetaken saking Pak Slamet Lintang Asmara Blitar. Ijol. Iki to. Monggo dipun aturaken Lintang Asmara. Pramurti Media, terima kasih. Siang Patara Ratri mung eling manis ati setiaku bisa anduweni marang sang Tyas Laksmi. Penny Ada Mas Remas. hotspot pen Gak mau. wong ayu tresna mungkin arya tamba susah jroning batinku. Wong bagus santep narasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu. Senadyan ngarungi banyu segara rasaku ra bakal sirna. Senadyan nyawa loncat sakaragam wis tresna ra bisa dipisahne. Asik. Icik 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 icik. Ala katir tir Hoi. siang Patara Ratri mengeling manis ati setiaku pen bisa anduweni marang sang Tyas Laksmi. Rasa kangen kang liputi lintang bulan dadi saksi wekayane datang balenjani janji sepaya hati Dek Brili Mas Mas ya wis ya mbuh wong ayu tresna mungkin arya tamba susah
sampun. Gedhengipun antepe ati, mandhapipun kopi jahe. Sing nyanyi mosok Pak Sugeng ae, jan. Sing nyanyi Mbak Esi Kidul dhewe. Heeh. Lah kenalan kono to, ndang kenalan Mbak Sopo jajal. Monggo dipun aturaken pamundutan saking panjenenganipun Pak Salim, antepe ati ketawang mandhapipun kopi jahe. Monggo Jo dipun aturaken. Bisa